milenial ini ini ki. Zaman milenial ada ikut tu, gula sing wah wah. Rakyat tak hasil wo wo. Sing tiara ni wah wo. Nek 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 kono kita hati hati lo, nek turu aja nengar pelawang. Lang apa? Gue dikira keset. Gue tiung tel tel ini beraya. Jadi harus tak tambah tulisan Wilkom. welcome. Wilkap leh Wilkom. Leh cecah aja cecah belah kara aku. Ada lagi wes bedo genre wisan. Wes bedo kelas. Lo lo lo. Lo, ya tenane ngono eh. Apa? Apa aku Jenre, Alang -alang. Kelas, Ay, ya, apa gue mau genre? Alah, wis beda kelas. Saiki iki kelas e wis berbeda. Kok iso? Lho ya, ora jelas kok rambut iki aku wis neng uh, era 2014 munggah. Kamu kok wis kaya ngene iki. Lah, piye, Cak? Lho, kaya ngene ya sing penting ki wong iki tetep semangat. Ora iso. Wis beda, ada sing beda kelas. Ki nek cara kewan, kowe iki tak paribasake iki ayam. Ayam. Iya. Kowe iki ayam

ngopeni wong sugeh, oh, nek mesti mesti ngopo ya gendah sing ngopeni wong sugih to lho la yo maksud wong sugih kuwi terus ngapa? lho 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 gendah terjamin to dik pawakan wong sugih to contone yang terjamin berarti dhewe kucing nek anggora anggora ngene wong sugih sone sing duwe ayu eh, oh. ayu sik perawan kucing iki diistimewakan turune awor juragane. Ah. Terus dikekep ngono kae. Ngerti dewe, nek gekep ngono kae piye carane kucing iki? ngene. <tutuk> lho Loh, lho. lagi turune karo juragane. Durung mangane. Ya mangane Man. mesti ora sembarang mangan. Mesti cat food. Poh mangan kucing. Sing duwe mangane useng-useng kacang. ayo beda karo ayam ta, Dik. Ngerti dhewe ayam iki rekoso lho. Turune ning Nek kadang-kadang neng wit ah. ini udan ya kudanan ini panas ya kepanasan ini turun deh, penak pura ya rekoso nah, ya aku mangane mangane apa ya kalau-kala katul dedek nah, ya kadang sego mambu ya enak ya orang enak nah, aku bedanya aku karo kue kue ayam aku kucing lho ini nah. aja nyepelek ke ini deh nyepelek ke biya lho kowe masalah kucing kehidupanmu mewah oke okay, gak masalah Neng ayam, wah oh, coba sepelek ke, kau ngerti ora? Lo sa Indonesia gitu, oh. tanpa ayam kau ora ya jadi masakan istimewa. Oh, kau bukan itu. ngerti? Negon kuliner kau, ayam geprek, lo. Kau tahu tuman kucing geprek, lo tahu kumon? Kau lah tuman kau. Nek neng kucing geprek, kau iyo ya. ah, gor kuwi tok isane. Lho Istimewane kucing iki nggon apa? Kowe ngerti apa ora? neng nggon pinggir-pinggir dalan kae. Oh. Mie ayam, kowe tahu tumon, mi kucing ngono tahu tumon. Ora oh, oh, enak. Lah, mi kucing yo mupal mentok iki sega kucing. Diwungkus lincip, ngagri lincip, sega kucing Mas. Iki nggur sak penak thok ya. Alah paling yo nggur istimewa, ora enak liyane. Tetep istimewa no, Dek. Apa? Kowe ngerti bangunan gedung sakmene gedene iki? Jenah Hotel sing dhuwur-dhuwur, oh. hotel sing berbintang, oh. kantor sing tingkat kae. Oh. Kae tanpa ayam kuwi ora dadi gedung. <laughs> kowe iki gendang Terus pengaruhe apa ayam iki? Bangunan kue kekuatane soko cakar ayam. Lho, <laughs> paham apa ora kowe? Istimewa. Aja mbok sepeleke, kowe mewah boleh. Ora enak ya? Anu, anu lagi pesen cakar kucing lho. enak. Lho cakar ayam ki begar kok enggak gocok cakar kucing prayunggur mlenus ngene tok. Ah nek nah, lidu bubar kuwi. Gur, guruku iki tok istimewa mu ki sendane nek liyane. Lho kok guruku tok we nyepelekke wong Jawa nguri-nguri. Oh. Kuwi anggere ngenekke kondangan. Heeh. Oh. Terus ngenekke hajatan apa wae. Yo kuwi anggere gawe sega golok, terus sega tumpeng. Kuwi sing paling utama kuwi. ingkong pitek ingkong ayam ingkong ayam, ayam. agetmu kowe tumon kowe nganu bancak ngono kae terus ingkunge kucing ngono tau tuman kowe ha tau nyoba Inkung e ha coba ingkunge kucing pre ya merongos ngono dongane ayu kucinge kok lha kuwi kleru kuwi ya wis adhe berarti adhe iki saiki sak kelas alah kowe ki andekno ya gerbolo nek nah, ngono jare wah urip butuh kemajuan urip ki ngene itu spekulasi. Lo spekulasi yo spekulasi maju yo maju. Nah, sebenarnya wong maju ki bakal tetap menang kok. Yo yo no, yang penting yo jong lalai ke lo tradisional lalai awal Awak awalnya sekolah foto ketoprak lo. Iya. Diuri ketoprak. Iya. Omong kamu kena tak percaya lo ya. Oh iya no, ini sebenarnya tanggapan sih no. So ya aku yo. Jadi tetap ketoprak deh Tenan lo. Yo. Ini saya so gelangan delok iwe. Mengerti lagi tahun orang yang selikuri tahun sing menurutku loh ya Aa. itu penuh berkah kok iso ya iya no ayah ini kudu iso iso apa ya coro-coro niki menyambut bola oh jangan tenis jemput bola iya no menjemput bola no. oke okay. Ah. saya kan modele usum YouTube YouTube ngono kae. YouTube. Eh, YouTube. Ayo ngono kuwi gitu, lho. Piye supaya nek adek ben iso viral. Andal oh. sesuatu yang kira-kira wah, iki bakal viral dan adek iki bakal terkenal. Ngono kira-kira piye? Gampang loh. No. Gampangnya iki to? Lho, lho, kuwi gampang. Kowe numpak obit motor. Heeh. Oh. Ning ora pakaian, kuwi ndang viral kuwi. Kowe <laughs> <laughs> okay, melu aku ning kono dile ya. Ngapa? Ah truk. Ah ya aja ta, kuwi iki kok. Ora maksud e ngene lho. Engko to, gawe sesuatu. Heeh. Ning kuwi hapus apus-apus. hapus apus-apus. Yo. Yeah. Ning hasil duit. Iso hasil duit, ada dhewe iso dadi spiral. Viral. Lae sing kundang-kundang ngono lho. Spiral ki apa? Barange menthok ngono piye? Kuwi <laughs> kok. Wis ngono kuwi lho, contone ngono-ngono kuwi oh ki kowe mikir mak apa? Makrune gampang tak gawe cara. Re tak Aku nek nganggo kekerasan mah lho aku. Loh, aja no. Saiki wis ora model kekerasan. Ah, dihindari dek kekerasan. Hindari. Aku duwe cara gawe mungcret. Lho, kok kuwi mungcret? Alah wis ta manut aku. Wenten ana kene. Engko Bapak Yas. viral lho. Loh. perkara viral kuwi dipikir keri sing Pergeri. penting usahane sik. Ya. Lah. Sa kamu... percaya karo kowe. Nek nganti ora viral kowe tak pateni kowe. Eh. Wah, iki muga-muga viral tenan jedet aku dadi wong lu kondang iki Mas Momon, ning ndi-ndi Mas Momon. peh. Bah. Bahagia banget uripku mesti. Ya, baga bahagia bahagia oh, oh, oh. kok. Iki apa lho Gurukorosi kok viral iki opo gendengno wiye kuwi. Wis ta, kowe manut aku, manut-manut ngono lho. Wis ini kene. Lungguh. Hah? Opo Eh, madhepe rene lho. Iki ki meng ngopo ngono? Wis manut ta. Lungguh sikile dunggahke ngene lho. Eh, iso ngene Nah, ngene. Le, seta iki ki virale Eh, Uang wow, jenengnya uang usaha, iki-iki proses. Iki kok iso... Loh kok malah ngini toh? Ini loh, wah. Uang kok suruh-suruh... Ura aku ngiki vampir, loh, bapak. Uang iso yang penting, ngiki manut, hmm, Iki sepatu ni sopo, iki. Ah, buni. Eh. Iki iki. Alah. Wow. Alah, <laughs> alah, <penyala>, alah, <kone> udan. <laughs> eh. Eh. Kaget. Ya kre. Ajoh, ya wis ngene iki. Ora. Kowe ora doblas wis iki. Wah, modele kaya wakru ding. Da ayo lah pengin viral aku iki. Iki viral model apa to jane kaya Ayo iki diunggahke. Ya ya. <laughs> ya ya ora cekek kesek. Wah kok. Iso. Iki lho diunggahke. Bisa. Eh, viral tenan pol lagi. Wis tenang wae. Ora. Ngurus patuk di ngene viral. Iki buka potong rambut napa Eh eh. Wong peki nggurai garimanut ngene kok kenyih ae. Alah wis to manut to. Iyo. Sikilku ngono lho. Eh. Sejek-sejek toh, rat-rat sejek-sejek lah. Tapi ye wang pupu nae gedi ae. Jaka kemeng. Ya, weh, model muka makruni kui mawa. Weh, weh, ngene meneng, wis Ha, weh, nge ngono, weh. Nafi nali? Pak, ye, yang ditekoni kui aja semawur. Kui meneng ae? Nge-ng, kui meneng ae. Lahiyo, neng, we pokoknya menengah ye. Wah, eh, seng-seng anu cerita. tak aku. Tak aku malah cendek men nge, neng. iki seng tak arani mungkret iki mamu. Oh, alaki mungkret. Oh-oh, jadi antarane... Loh, awakmu neng sikil kita cedek mulu, loh. Weh, sora makruni, noh, berarti. Tauge, noh. Tauge, mulu. Weh. Weh, seng-ngenek itu sengkak, woy. Weh, tak tenang ngobain. Kok yang sewaya-waya enek-enek uang. Kok tipu Terus? Aku berusaha sambat. arep nggo nambake ngono lho aku meneng wae iya wis to nah wis <coughs> eh iki nyanyi neda opo eh kok malah nek wong liwat nggo golok iki golok kok Gowo petal iki arep ning ndi sakemu? Ya yeah, yeah. kira iku gatele ramu. Apa yen nek ngukur rae wis pak? Uh. Wong ngerti kancane ning kene kok blunus ae. Lah kene kono ya karepmu. ku iso karepmu arep ndi Oh bareng entuk borongan kok weh bladong kayu Lah opo mecah ndas Kowe aja so tenteni wong lho Ya bladong kayu kok ya bareng ketoki kayu hey. weh mora, Eh kowe didit apa ora opo Hah didit apa Oh bareng entuk borongan yo keran duwe Wah mbok ngono mbok nulungi aku ngono lho nulungi sapa Nulung kowe ngopo Dilu momon iki kena alangan iki sapa momon Wah loh Tangkep mbah sirup iki. Mbah sirup piye to? Nom nomane. Maman Maman lagi kena alangan. Wah, jaba bali. Aku ngono lho kowe mon. Oh, api ngono, like Wah, eh? ngono ini. Apa? Iki mau kene ngetan kono lho kesenggol becak to sawake dadi mungcret semene. Mosok kesenggol becak kok mungcret lho. Yo nyatane iki lho mungcret lho, malah cendhek ngene lho. Uh -huh. iki aku iki Iki cendek to? Ya cendek iki. karo anu, la kuwi apa dibabat wae? Heh heh ben padha. Eh Kok ngawur to kowe. Lah piye to? Isa kanca kok Aku iki berusaha golekke tamba momon ben supaya ne pulih sehat meneh. Uh. Oh, yo sabar. Alah. jak pang bayi ketopo sosok lah Waduh. lah lah nah lah. Ke eh eh iso mbuk kekrek lho weh Di... mbok tambake iya aku ki sujuné aku barentuk borongan lah yo ngono ki tulung-tulung ngono lho oh. ditambahi nggo ragat mesakne jenenge kanca tak tulungi padane oh. oh, aku ki karo kanca ki tandhani aku mau untuk borongan ki Jadi, Eh, hey, eh, sing bu gogo iki apa? Duitku ki lho. Lah iki lho tebus ngono kok iso. Bablas. Kowe tagen sitok nganti dedel. Wis suwe iki tagen. Duitku nang ndi? Lho, kok tekok aku iki lho wong sing nyimpane kowe dhewe kok ora mbakke. Heeh. Lah ngono ngewang, to ngewangi-wangi bantu ngono to wong jenenge Melet. Sus. So, melet eh? toh, Melet to Kurang telus, pora tak ngangsung neng buri. Orang kelet keleti mau tak untel-untel. Nguruh oh, ngitung kok nganggui latih tanggani. Ini nambah ini, Maumon. Mm -hmm. obat. Kok yang harus ditukar ke obat, gitu. Kok dombek ke, jolali. Iya, iya, noh. penting ini, rakyat go obat, karo go bayar dokter ini, loh, wong. Ini itu mau go obat, gitu. Kok mau go dokter tak kaya ini. Shhh. Eh. Kucerewet uh -huh. susah, patok. Eh, iki kiking rasake ya kesel kram lha iya kene obat obat iki tukune nang apoteik iya apa nang toko besi we iki kok kabeh jangkrik iki sing ngelungi kapan oh lho urung to obat mosok ya satus stok to apa no, obat mencret eh <laughs> Apa enek wong lara ne mungket kok obate ngonoan. Lah engko terus kelong to. Yo ngene iki cukup to, lah nggo bayar doktere. Eh, bayar doktere. Gowo nang arepan ngono metu niko nganan sithik. Lho, gowo nang ngono. Ngendi kuwi? metu dalan gedhe iki. Hooh. Niko nganan sithik. Nang kene kan enek nggon klinik kuwi, tendalan kuwi. Eh, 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 kuwi dokter hewan ya. Dokter gimana Apa orang paksamu ini Helder no itu uh, uh. no. uh. uh. apa pake? Shhh... Orang... Lihat kau yang buldak dokter. Hah? Enggak dokter Lho, Lha... Enggak ragatnya aku, Rono. Enggak apa? Iya, engkau gulai ojek itu ya. Weh, Enggak ojek? O... Kau jauh sini aku, kok enggak ojek itu? Ya, weh, engkau enggak taksi, weh. Elah, elah, jauh taksi. Ya bes, wes. Alah, opo isin aku? Lah, opo? Becak. Dadi uh, ngono kok ngisin-ngisini, uh. ah, ngirit. Yo ngirit, yo ngirit. Wis yes, nyawa no, ah. iki nggih numpak taksi, engko ge jajanan kowe. Yo matur nuwun lho, Wo. Tambake. Iya, iya. Aku sedih lek kanca kowe ngono. Yo gue. tak dungake rezekimu lancar. Kowe wis gelem bantu kanca. Yo, minggir. Alah. Aku arep well, nutuke kayu. La waras kowe uh -huh. nganti ki waras tak pateni dhewe. Oh, Aco. Kowe malah medeni wong Eh, la sikil cendek lho mesa jegang kowe Eh. Eh. Oh, lali lho ya. Iya iya. Arepe budal lho aku. Lah iya, aku dalke. Uh. kira-kira butuh kembang apa-apa omong. iso teko butuh kembang barang iki arepe nggo sawur piye eh wan wis beres uh, <laughs> wis beres uh, ya iki viral iki ndi to jane eh sing mare viral iki lho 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 sing tenang to perkara viral kuwi keri ning sing penting lah hasil duit lho oh, iya iya lho ya iki nggur ngono tok ya lah nggur modal ngono tok kowe tengkuk wis ora ngapa, ngopo-ngopo lho ngono tok 500.000 iki 500 untumu ngono Eh? Rau ngatu sekat, tila. So lima ngatus. Ngopo? Eh, keledang no? Eh? Jolino, kue ganti, kue ganti. Masak, toh. Jadinya Jolino ramelu. <laughs> ramelu pilih laki-laki, lho. -laki lho. Ya, ndang, ndang, ndang. Apa, igi? Bukit-bukit, kue ganti menang terus, lho, ya? Iya, iya. Eh, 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 eh! Rake. Iki ki mbok dicawak to man. Lah aku ketutupan rambutku dhewe. Eh iki lho. Dito. Jat Eh. Ya ter aku iku, nangis kok kowe. nangis nek sik sante dulu. Ya ter ra ukur.

Apa? Uh, uh, iki, bo apa iki mbe pok apa ki mau nyapa iki delok sikile delone sakile nduk koyo ngene iki aja nguyu ta iki ngopo iki, iki, acau gujuta. Acau gujuta. iki alhamdulillah iya toh iki panutan kok alhamdulillah Iki malah penak, iki dibonsai jenenge. ya ampun, bukan ngerti anak bojone iki cilik-cilik Iki Gampang, ba bakal bakal malah bakal bakal ngirit kuwi iki ndongake mati Ora. bakal bakal ngirit. apa ngirit. Kira tendak, dowo. Lagi males ndak iki? Mau melek sih wis ora melek to. Dule-dulen modele bukan mosake banget koyo ngono kuwi. Walah rah. Piye nek ngene sebagai wong duwe piye? Rasamu piye? Sarane aku, sosial -sosial aku ya rasa sosialku gedhe. Ya iya no. Aku lek karo kanca koyo ngene iki nelongso. Lah, piye aku no. nangis nganti mataku abuh-abuh koyo ngene iki. menderita yo iki kok dipateni wae. Hah? Eh? Ya aja ngono to. Wong loro diobati karepe ben mari kok malah wong waras kok malah. Saiki diobati malah malah saya cilek. Sing saya cilek tak mesak niki apa? Liyane iki lho, tetmanggune nang endi? Kowe ngerti dhewe ta kowe. Penggangi lak wis nduwe anak bojo to. I wis. bagi tugas. Kowe ngopeni anake aku, ngopeni bojone. Nggih. Wis ngene wae. Sing penting ngopen ana. Eh, iki aku dhewe yo mampu to, Jo. Kowe ngerti dhewe aku iki lagi sepi kok. Aku ngerti dhewe. Aku ki lara guwak dhuwit stres. Kowe kuwi. Yo. Ya. Eh kurang dawa tanganmu ki. Lho iya ta. Wah, iki matur. Eh tenanan ora Tenanan iki? Iki nggawa ikhlas lahir batin kok. Ikhlas ikhlas. Kurang Kadang biasane wong iki nek wis terus kurang undha-mana. kurang undha Ikhlas aku. Ikhlas lahir batin gedulon pawang. Kowe sing penting awet ndang awet, tegese dawa umure ya to. Oh. Sedasan mung ketawae umure. Ya wis aku coba tak anuse diluk. Enten ana kene sik diluk. Aku tak golek nilihi toko kene buka ora. Tak tukoke tang coplas sik. <tuk> Ucak kaya <tuk tuk> malah cendak ngene bojone piye iki tutup kok ja eh. nang Bali yo eh sing tak mesakne ki apa tak pikir ki ora sapa-sapa tak pikir bojone lho bojone nek wis ana tugase to sing opene aku to <laughs> <laughs> <ngojee, biasane> <laughs> nah, Lah nek ngene ki piye lek ngenyangi piye Yo ngko di biasane to wong sing sakmene gayo-gayo tuno alah nek kowe alah sing wes sing diopeni diopeni to openi yeah. Piye piye iki kancamu, Jo? Ya, wis. Dongakne umure dawa ya. Ya, wis pokoke tak dongakne umure dawa, sehat terus kaya kowe, Jo. Jo, matur nuwun niki, Ya. Wah, dolen aja elok tenan. Heh, pe. Glek dhek kok jan wis wis minggat kae. Minggat kan. Eh, acarane niki nek wong liwat 10 nek dhewe sugeng dateng nggih. Lho, mula kuwi kok dadak geger spiral kowe iki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 8 9 10 lho lah kok malah 12 14 15 16 17 18 19 20 lah kok akeh iki toh mau ketek gur piro tok ngono 24 23 24 25 wis madhek rasah ditutuke akeh lho nggeh toh kok diwolak-walik kaya dicerane ngene iki adek dadi keset jenenge golek dadi kudu enek ya, rekoso. Heeh. Mm -mm. Ora ya. apa-apa sing penting awake dhewe wis hasil kok. Kuwi hasilmu pira to? Duh. Nah 250 lho. Lah ya wis. Sekali kan cocok to. Iki ngene wae, Dik. Iki mergo kan go awake dhewe golek dhuwit kan instan banget to. Mm Gampang. Iki piye nek lumpuke dadi siji sik. Lumpuke dadi siji. Ya. Ki, Dik iki bakal disumbangke ning anak yatim. Oh, wah apik wae ya. Ya no. sosial. Lho, kudu to, Dik? Heeh, sosial iki penting. Sumbangke anak yatim. lah, la, la, ko, la, okay, oh, lah ko kok bawa lebak kek kau ngeyel tau jauh-jauh, mohon jauh ah kok ngeyel aku radewe kok jauh mohon, wang aku ngekay duit lho wang aku yang ngekay duit karo bogang uwe weh, weh kok gak kleru oh raih jauh kipinya kok bawa pakdewe lho ngejauh kleru kok jauh bawa pakdewe ayo weh, weh bawa yakin aku, wong Bugang baru omongan karo aku kok. Oh, lagi lo menung Lola, bukan, Laya, bukang Laya, momo, lho menungsone. Lho lak bugang ta? Lah ya. omongan karo aku. Lho lah kae momo nok sing loro kae lho. Sing loro lak momo jaremu momo. Lah ya Sing kan bugang. Duh, lah kok lah kok melencar. Kurang ngono kok. Iki iki ning kene. Iki iki sikil ja. Lah iya. Iki lek ora nganu ngene ja. sikil anyaran, tak babate ya ja. Eh. Ngawur eh. Ah. Ah, suara haha kowe. Hah? spiral-spiral opo iki? Wong kok hasil. To hasil to hasil, hasil menipu. Lho, sing ibu ki sapa? wong waras kok wae ngene lara. Wis wong mau wis tas wae tak tambake lho. Tambake apa? Olek ki wae tak tambake kok wong koyo lara. Ana ki rapek. Dicok ja iso. Sesorai. Loh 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 loh, sapa? Deke mbok kok sesorai. Uh oh, oh deke wae perlu disorayi kok. Kuwi ki <laughs> ora iso. Mas Joleno ki arep piye ae? Ki seniora Dewi. Wong dua sih patut dicontoh. Contoh. Wah. Keseniannya ojo kelakuan. Nah. <laughs> Orang, Orang itu tuh dicontoh. Dicontoh. Orang itu koyong yang nunggu gue. Aku bar babat gue tiki mau. Tak ada nih ya. Kena nyambut Nah, kafe kena nyambut gai. Neng barang sih kalah. Nah, lagi ini kini ngakali jenenge. Murah kurang ngakali aku guru. Ngaku coro aku dewi. Coro dewi piye? Wong nyatane lorong mukret nyatane tadi lorong mukret. Abis nah, aku nyalung ngapro. Ingin ini cowok. Ipoketi no iki iki dina spesial ngono nah. lho ya karepku iki ya piye sebane lho ngono Ber lho saiki sing penting awake bersatu bersatu ha